Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa li kulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ومولانا محمدين. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya, kakum putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga kabeh diberkahi lan dirahmati Gusti Allah. Amin. Diparingi panjang umur. Amin. Keparingan sehat lahir batos. Amin. Diparingi kejembaran rezekine. Amin. Diparingi berkah putra wayahe. Amin. Lan dipun paring ana husnul khotimah benjang sedane. Alhamdulillah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng ngersanipun Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat dinten menika kula panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah saged sareng-sareng kempal niat thalabul ilmi. Muga-muga rawuh panjenengan wonten ing papan menika kanthi niat thalabul ilmi dadiya amalan sholihan ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kanggo sangune kula panjenengan sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Para rawuh sedaya, matur ngon bab ngaji. Pancen mau ngaji niku nek dirasak-rasake ora ana tembung lereni. Bab niku ingkang dawuh Gusti Allah. Kanjeng Nabi mila anggenipun dawuh ngingaten. Utlubul ilma minal mahdi ilallah. Golek o ilmu awet kowe kuwi lahir. Lahire kapan kan? Wis keliwat suwe ya. Awet kowe iki lahir nganti tekan mengko mati. Dadi kula sampean iki lek leren lek ngaji ki engko nek wis mati. Dadi nek isih urip kok leren lek ngaji kuwi insyaallah gelis mati malahan. Awet nyedak-nyedaki kok. Dawuhi Kanjeng Nabi, aja pati-pati leren leh mu ngaji lek durung mati. Nah, muga-muga kula sampean lek telaten-telaten dengan kene iki isih diparingi kesehatan lahir, kesehatan batin, nek mengko mangsane kapan Gusti Allah maringake kula sampean ki isih karep ngaji ning kok awake wis ora sakit no boten? Sakit. Ningki kula panjenengan aja leren le niat ngaji.
senajan awake gogok neng omah ning atine niat to. Niki insyaallah nek wong ahli ngaji sing wis udzur kok niate tetep ngaji ki mati sak mongso-mongso diganjar ganjarane wong ahli ngaji kok niku. Bab Kanjeng Nabi le dawuh niatul mukmini khairun min amalihi. Niate wong mukmin kuwi suwe apik. Katimbang nindakake penggawean ning ora nganggo niat. Dadi niki sing paling penting. Zaman Kanjeng Nabi niku nggih wong takon kuwi werna-werna. Ning Kanjeng Nabi wong pancen rahmatan lil alamin. Dadi lek paring jawaban niku ya kepenak. Ana wong sing takon karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong lanang niku. Ngapa? Kula niki badhe nderek panjenengan mlebu Islam, nglakoni salat, tobat. Ning kula niki krana rumangsa urip kula niki kelakuane mboten sae. Molimo niku tak lakoni sedaya. Main, maling, minum, madat, medok. Limo niki tak pancen karmane kula. Niki sakniki nek kula niki tobat, kula niki kira-kira saged napa mboten? Ayo bisa wae anggere kowe tobat, Gusti Allah ke Maha ngapura. Ning tasih wonten setunggal Kanjeng Nabi sing mboten saged kula lereni apa? Kula tak tobat ning kula niki ajeng mboten kendelik main niku pripun? Angsal napa mboten iki? Jangan sampean sing dusuli wiyang. Iku tiyang biyen iki ana sing aneh ngono kuwi. Kepengin tobat kabeh arek dilereni sing ora dilereni meng main iki. Kanjeng Nabi niku le paring dawuh kok sekeca sanget. Ora muni luweh, ora muni aja. Oh ngono, nggih. Hayo anggere aja goroh mungal ngoten. Angsal Kanjeng Nabi ya pokoke anggere aja goroh. Oh nggih, nek ampun ngoten. Pun kula tak nderek panjenengan. Lah iki terus tenan. Ya salat. Nek sing papat iki leren, maklek minum, madat, medok, maling niku leren. Ning siji niki wau. Lek main niki sing urung. Ah, ayo. Isih wis diolehi karo Kanjeng Nabi ngono piye. Lah niku tenan. Ning Kanjeng Nabi ora muni ya ming anggere aja bengi niku mangkat main. Mandang wis tekan arep subuh niku kalah entek kabeh dite. Bali. Tekan ngomah urung subuh arek ndodhok sing wedok ora wani engko nek takoni saka ngendi muni saka main ditakoni kalah pemenang kalah mesti wong wedok ngamuk. Priye iki? Akhire ora wani ndodhok sing wedok turu nang ngarepan lawang. Nang njaba niku. Mandang esok sing wedok tangi dibuka lawange kenanggrok awake niku kaget lho. Ana apa? Terus kiambake kaget tangi. Ha kok bapakmu kok turu nang kono ngopo to? Saka ngendi to sampean? Ha iki kelingan Kanjeng Nabi arep omong piye? Nek aku menis kok nyambut gawe takone nyambut gawe apa aku ora iso jawab. Nek aku menis kok main engko nek takoni kalah pemenang kalah aku mesti diamuk priye. Akhire mandel mawon judek terus dipikir-pikir wah nek ngono ya Kanjeng Nabi ki jan masa Allah. Wes aku saiki tak leren ora meneh-meneh main. Wah ya terus akhirnya lek selasan jan teko Aceh kok lek selasan. Lek lendere Kanjeng Nabi itu kok ajek oleh jamaah lan wis ora tau. Dene iki karo Kanjeng Nabi ora dilarang ning meng di anggere aja ngono bijaksanane Kanjeng. Niki zaman Kanjeng Nabi pun wonten tiyang kang usul ngoten niku. Dadi wong biyen kuwi masyaallah sing pancen urung ngerti karo Islam kuwi lelakone nggih mboten genah. Wong tau kok
Kanjeng Nabi pas lelenggahan kalian Sayyidina Umar, kalian sahabat-sahabat sanes niku ana wong arek mlebu suwan Kanjeng Nabi rawani mengko nangis wae nang tritian. Nah, terus Kanjeng Nabi mireng sapa kae sing nangis? Tiang niku Kanjeng Nabi acal-acal mbok takoni arep ngopo. Pun takeni ajeng suwan Kanjeng Nabi ajeng matur terus kon rene. Terus takoni ngopo, Kang? Kok nangis? Inggih Kanjeng Nabi. Kula menika badhe matur, priye? Nek kula menika nderek panjenengan mertobat dosa kula menika kinten-kinten dipun tampi napa mboten pareng napa mboten oleh ditampa. Gusti Allah ke Zat Maha Ngapura. Hadosamu apa? Ya mbak ini ku mendel mawon. Ora kira-kira dosamu ke apa? Dosa kula menika cara ketok ngono karo gunung sak donya niki kathah dosa kula. Walih segara niki karo banyune segara niku kathah dosa kula. Lah kira-kira dosamu ke apa? Jambake terus sanjang. Kula niki pancen nggih penggaweane niku cok nyolong ulese tiyang pejah. Dadi anggere ana wong mati awan dipendem bengi gudhuk jiko ulese. Kuwi suwe lek nyambut gawe kok ngoten iku. Akeri-keri niku lek dadi tobat lak mergane ana wong wedok enom mati. Terus bengi niku dijikok napa? Ulese. Kiambake niku weruh rupane wong wedok niku kok isih kepengin arek seneng karo wong wedok mati niku. Akhirnya terus wong wedok mati niku dijimak nang jero luangan kubur. Jajal masyaallah. Bareng ngoten niku, kiambake arep munggah wis rampung niku, mayit niku omong to. Mayit niki omong. Oh alah Kang, aku banget ora lilo. Aku ditinggal nang luangan kubur kanthi keadaan junub. Wah tak tuntut nang ngersane Allah. Iki mayit kok iso ngomong ngoten. Wah tiyang niku gilane setengah modar. Terus suwan Kanjeng Nabi matur ngoten niku. Panjenengan Nabi niku mandang kiambake ngomong ngoten niku Panjenengan Nabi duka. Terus digetak karo Kanjeng Nabi. Minggat. Kudu menungso kowe. Wah tiyang niku lajeng gila. Mlayu ora karuan arahe terus ngambruk nang won ora-ora sembuanget panase awake iki durap lebu. Mboten dangu malaikat Jibril rawuh. Rawuh terus ngendika kalian Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, Gusti Allah ngaturaken salam dhateng panjenengan. Lan Allah paring pangandika dhateng kula. Menawi tiyang ingkang suwan panjenengan menika baji-baji tobat aestu, Gusti Allah sampun nampi tobatipun. Mila monggo panjenengan kula aturi nimbali dipun ngendikani. Akhiripun Kanjeng Nabi utusan kalian sahabat kono goleki wong kae kon rene. Barang digoleki ketemu dikomoi ditimbali Kanjeng Nabi saking gilane mlayu niki tiyang niki. Muni ditimbali Kanjeng Nabi wah mlayu. Wah terus tututi wae sak ketemune mandang wis kecandak gawa disuwanke Kanjeng Nabi. Kene. Terus dingendikani karo Kanjeng Nabi, "Nang, Kang, malaikat Jibril terus rawuh mrene. Kowe pancen niate tobat ki tobat nasuha, tobat temenanan, kabeh dosamu ki wis di ngapura karo Gusti Allah. Kowe mula sing tememen le ngibadah." Niku tambah nangis. Saya kerasa keronto-ronto. Kok semono kemurahane Gusti? Nah, terus akhirnya dijak jamaah karo Kanjeng Nabi, salat iki gak oleh sak rakaat. Kanjeng Nabi lek maca Fatihah gak rampung terus gak maca surat Al-Hakumut, tiang niki mati. Nalika ngadeg salat ku ambruk mati. Sak lebare niku terus Kanjeng Nabi ngendika, "Njuh kidul
dulure awake dhewe mati, yo do diopeni, do diupakara, disolati, diterke tekan kuburan, Kanjeng Nabi nindaki. Lho niku. Niku nek kula sampean ningali dateng kemurahanipun Gusti, mulane awake dhewe niki bola-bali kon ngokeh-okeh kelek njaluk ngapura karo Gusti Allah, asal pancen ati niki pancen bener-bener yakin karo Allah paring pangapura, lan awake dhewe iki le njaluk ngapura pancen lahir batin tekan lelakone barang disudo kelakuan sing ora apik, insya Allah awake dhewe tetep oleh pengapurane Allah. Niki ndelok sejarah zaman Kanjeng Nabi kados mekaten. Mula lajeng ayat-ayat ingkang ngendikaken werni-werni wastaghfiru innahu kana ghaffaro, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Padha njaluk ngapura sira kabeh nyang pangeranira kabeh, awet Gusti Allah pangeranira iku zat sing paring panga. Mula monggo awake dhewe iki wong ahli ngaji, khususnya nek lebar sholat iki ora ketung mbuh sepiro, ojo nganti ninggal wiridan. Ora ketung ming sedelo, ojo nganti ninggal wiridan. Apa ta wiridan sing pokok tiang lebar sholat niku, sing pokok pertama diwaca niku ya is nyatakake njaluk ngapura dosane maring Gusti. Wong nek cara ngendikane Rabi'ah Al-Adawiyah, wong salat iki karo nindakake salat kuwi iso maksiat kok. Wong salat kuwi nang jerone salat kuwi iso maksiat, iki cara ngendikane Rabi'ah Al-Adawiyah. Mula Rabi'ah Al-Adawiyah ngendikane nek wong lebat salat kok ora gelem njaluk ngapura, oh cilaka. Diangen-angen wong salat kok iso maksiat kuwi piye. Lah nek sakniki tambah akeh. Nggih napa mboten? Ha wong lek salat nggih mbol HP. Utawa ngadep HP. Salat bismillahirrahmanirrahim mawane kene-kene lak terus. Lek maca leren, atine terus namarke napa? HP. Ana apa ora? Ngono kuwi yen maksiat ora kan. Ngono kok lebar salat ora gelem wiridan jan celeng to ngono ya. Niki ngendikanipun Rabi'ah Al-Adawiyah, masyaallah. Wis iso maksiat. Sing ora ngono awong salat rompanyen senengane karo cok nyetel tip ya. Ah masyaallah. Hae wong salat kok kan tipe ora dipateni. Mandang tipe pas muni nyanyi nggon bab joget kok wong salat karo. Hae iki ya batal wong salat kok karo ngene-ngene iki dadal. Ayo, sapa wingi nane kae? Ya. Masya Allah, mulane monggo awake dhewe ditelateni lek do ngaji. Nggih. Dadi nek digagap-gagapi menungso iki ora ana kok sing ora ndek dosa niku. Nggih mboten? Nggih. Mula Kanjeng Nabi le dawuh kullu bani Adam khata. Kabeh menungso, kabeh anak turune Nabi Adam iki panggonane luput. Panggonane nganggoni keluputan maring Gusti. Kullu bani Adam khata. Wonten hadis sanes ngendikake al insan mahallul khata'i wan nisyan. Menungso iki panggonane luput, panggonane lali. Wis luput karo lali iki dadi sarapane menungso. Leres napa mboten? Sambendinane iki menungso iki nganggoni luput, nganggoni leres napa mboten? Kira-kira wong ahli selasan iki ana sing ora tau luput? Sing ora tau lali ana apa ora? Pendak dina kula sampean iki ana sing lali ana sing luput, nggih napa mboten? Padha uga lupute karo padha-padha. Padha uga luput karo Gusti. Sabendinane awake dhewe iki mesti nglakoni luput. Padha uga lupute karo Gusti Allah ta rupute karo sepadha-padha. Kadang-kadang lupute karo sepadha-padha makhluk. Ha kula sampean kadang-kadang cok luput karo kucing to. Nggih napa mboten? Ha wong kucing turu disabet. Ana ora?
Aku ya luput ya. Lumane nek ana manusa kok nglakoni ora ngakoni ora diluput lah panjenengan kowe iki ora weruh. Cacate awake dhewe. Leres badan. Apa meneh wong duwe anak, duwe bojo, iki kadang-kadang luputé karo anak, kadang karo bojo. Ndi wong tuwa kadang kerep luput karo niki para rawuh to. Mila Gusti Allah anggenipun paring dawuh istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Mulane monggo lebar salat aja dol ninggal jaluk ngapura maring Gusti Allah. Yo sak derajat sak pangkate. Ora ketung mingping telu. Nggih napa nggih? Jane nek ucara nek cara ditung-itung niku. Nek kula sampean ki sedina sewengi iki lek maca istighfar upamane oke-oke mingping 100 ki jan ra kurup ki. Nggih napa ten? Jajal diitung lek salah karo Gusti Allah ki kira-kira ana pira? Dina sewengi ki ana pira? Kadang to nggih. Ha ning kok lek maca istighfar kok mung sithik. Ketoke kok jan nyepelek ki ya. Lha napa ten? Mulane monggo. Kaya ngene iki kengkang saged angen-angen nggih awake dhewe. Dadi sing iso ngerteni lelakone awake dhewe iki ya awake dhewe iki. Nggon jerone ati lir. Karo Gusti Allah lali, karo Gusti Allah luput niku kang ngertos sinten? Awake dhewe to. Nek wong liya kan mboten saged ngertos. Leres napa mboten? Wong liya niku nek weruh niku sing luput bangsa lahir. Nek bangsa lupute ati, ora ana wong liya bisa weruh, mesti kudu awake dhewe. Mila monggo. Sing paling apik menungso iku cara dawuhe Allah, menungso sing gelem ngrekso awake. Ku anfusakum, awakmu dhewe iki direksa dhisik. Engko nek awake dhewe iki wis direksa, dadi wong sing iso slamet saka siksa neraka wa ahlikum njur keluargane anak putune tangga tepa ning awake dhewe iki sing diutamake kudu dijaga dhisik direksa kasaraning tembung kula panjenengan iki arep ngandani anake keluargane kondo salat ning awake dhewe iki lek salat iki dititi dhisik. Awake dhewe iki lek salat wis iso ajik po. Ha wong awake dhewe kae lek salat ledal-ledhe kok merintah karo anake mbok salat, ngulak anake lak semaur, kok sampean ngglek-ngglek aku. Nggih napa den? Kadang-kadang anake diperintah karo wong tuane mbantah kok. Ana apa ora, Kang? Lah, masyaallah. Mulane monggo. Kula namu sagetipun ngajak dateng panjenengan dhewe ayo awake dhewe bareng-bareng do niti preso keluputan kesalahane awake dhewe maring Gusti Allah. Jur sepira imbangane awake dhewe le gelem njaluk ngapura karo Gusti. Menika paling mboten pendak lebar salat iki le maca istighfar ki ya di ajegake ora ketung mingping telu ngono lho Kang. Karo tak ajari Kang nek maca istighfar ki tekan aro atine, nggih. Aja mung cangkeme tho. Seru ning aro cangkeme sing seru nang atine nyak-nyakan. Lisane ngono astagfirullahaladzim ning jerone. Ah aja ngono, ajar monggo. Lesane ngucap istighfar ning atine iki nyatake njaluk ngapura karo Gusti. Dadi nang jerone ati angen-angen ya Allah Gusti. Mugi panjenengan paring pangapura dateng sekathahe dosa. Lesane maca astaghfirullahal atine nyatake njaluk ngapura karo Allah. Niki kudu dibarengaken. Ora beda kula sampean dzikir ke lho Kang. Nggih napa nggih? Nalika ngucap la ilaha illallah. Iki kalimat la ilaha illallah dikebaki nang dodo.
Engko tekan lafal illallah ki diceblokke nanggon ati. Ati ki panggonane nanggon dodo kiwa sisih ngisor. Teng mriki niki. Mula kene iki diarani napa? Pulung. Diarani apa? Pulung ati ki nggon andeman. Uang ki kaya-kaya anggar kene iki disogok serungno mati kok. Sing ora ngandel tak jajal ora. Ya. Dengeri gini ki bahaya. Niki nalika kula sampean ngucapake la ilaha illallah. Niki kon nyeblokke teng ngene. Supaya apa? Kalimah la ilaha illallah iki supaya iso mlebu nang jerone ati, mengko nek kula sampean iki ditimbali ngadep sowan Allah, nyawane iki ditarik karo malaikat Israel. Iki artine iki ora ucul kalimah la ilaha illallah. Dadi matine wong sing kena tepi kalimah la ilaha illallah iki diarani mati husnul. Iki pendak wektu kudu lek ajar iki diajari tenan. Wah, angel tenan kok. Dikir sing nganti tekan jerone ati iki kerep-kerepe angel gak lekas ngono kuwi artine iki minggat. Neng wek kula lho Kang. Ya. Wek sapa Bu? Wek sapa? Iki ayo diajari. Jadi setiap kali kula sampean dikene niki. Tak gambarke upamane iki kalimah la ilaha illallah ditokke sekolesan. Niki dilakokke nang ndodo tengen iki medhun sik. La ilaha illallah niki cemeblok nang nggon ati niki sampean do gogok dhewe kahanane rada sepi kan kok karo ajar ngono kok suwe-suwe iso dadi wong dikir niku nek melek nggon rame ngene iki atine tetep ora gelem dikir ora ngandel jajalo wis to leres apa meneh pas tahlilan kae ah boleh sak dikir banter ae ning jerone iki ora bakal kok dikir. Wong aku wae bola-bali tahlilan bareng karo wong-wong. Wah nek gak awal kok dikir jan bantu. Lah, ya il. Wah, ilaha il. Wah, ilaha il. Ning namat ki rono-rono. Mandang wis weruh mbok apa kok terus lek dikir kok lireh. Lah, ilaha il. Lah, ilaha il. Mandang wis lebar tak takoni. Moke kok ujug-ujug lireh napa? Apripun seru-seru nggih rugi. Lah kok rugi? Lah niku tumpukane berkat nang pojokane kok alit-alit wae dadine. Lek dikir seru-seru kok rugi lah iki. Ndak ngono kuwi jenenge lek dikir tekan ati. Pun iki angele wong dikir teng mriku. Semono kok istighfar niku ya ngono. Dadi setiap kali lisan kula sampean ngucapake astaghfirullahaladzim niki jerone ati mbarengi ya Allah Gusti mugi panjenengan paring pangapura dateng kathahe dosa niki jerone iki maknane ngono cangkeme maca astagfirullahaladzim atine niki ya Allah Gusti muga-muga penyan paring pangapura dateng kathahe dosa mangke anggere zikir istighfar wis diajari lisan karo atine iki wis iso bareng insyaallah kula panjenengan atine sansaya istiqomah. Amin. Ngrasake agama ladate agama maca Quran, maca selawat, maca istighfar, maca zikir iki engko sansaya nek cara istilah apa jenengane as istilah kitab khalawah. Dadi manise ibadah iki engko krasa nang ati. Manis ke apa tau cara jawane iki? Legi ya. Nek legi ki enak apa ora? Enak. Jadi wong niku anggere engko atine barang ki wis iso melu zikir, iki engko iso ngrasake legine ibadah. Ning nek urung tekan atine, alah ya mengke cangkeme tok niku isih gampang terumbang-ambing. Mila monggo. Awake dhewe nek dong gogok kae ajar ya kaya zikir iki lisane muni ning napa atine ya melu
Ah kecapa nek dikir siri niku lambene ora ubah. Sing muni napane? Atine meneng wae lambene ora ubah. Jerone la ilaha illallah la ilaha illallah ning iki ora ubah niku namine zikir. Ngono kuwi yo. Angel nek ora latihan. Engko gak iso ping telu ae teko lunga ora pamit kok kuwi. Nggih no nggih. Awong zikir siri ya la ilaha illallah la ilaha illallah nang jerone ati. Niki ora ubah. Iku mandang wis ping 7 kok teko iki kok teko melenceng lunga. Wis artine ora zikir wis ngomong ke liya. Lah iki kaya ngene iki jenengane keserobot setan kula sang. Wah masyaallah. Kula nek neliti ayat Quran nggon pengridune setan nang menungso iki pancen masyaallah. Dadi setan iki tak pikir ya apik. Kok apik? Awong arek nggodho Nabi Adam sak anak putune iki pamit karo Gusti Allah kok. Gusti kula didukke saking swarga sak anak putu kula mboten jan parengaken manggen wonten swarga pun papaken wonten neraka kula nggih nderek ning kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti apa kula sak anak turun kula panjenengan paringi umur sak umuring donya Gusti Allah ngendika ya nek kowe njaluk ngono kowe sak anak putumu tak paringi umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Akhire Gusti Allah ngendika, fa innaka minal mungdzirin. Dadi setan kuwi lek manak bendina ning ora ana setan mati. Sampean wis tau oleh susulan? Mbun ate. Matine setan legok kono. Buat setan itu buatan wonten mati lek mati sok bareng karo tenekane dino mulane masya Allah bareng mas jaluk ngono lah karo Gusti Allah didangu lah kowe kok jaluk umur sak umuring donya kuwi arep ngopo laah tanikanna dzurriyata kula badhe ngridu badhe nggodha anak turune Nabi Adam supaya purun dadi kanca kula badhe kula kangge kanca teng neraka sak jege. Wah, masyaallah. Akhire kowe Gusti Allah kok ya ya wis kono nek kowe manyen kono. Ha iki. Ning Allah le ngendika, "Ya kono anak putra Adam digodha sak karemu. Ning kowe ora bakal bisa nggodha anak putune Nabi Adam sing pancen oleh ridaku lan iman marang aku." Jadi wah masya Allah setan kulit ngodoh. Ah ya Allah nganti tekan kulo sampean arek mati iki setan tetep ngodoh kok niku kulo niki ngesap dodo masya Allah kiai wae sing ibadah kaya ngono setan wani aku njur tak tepake nek awakku iki apa ora gawe jag-jagan setan. Mula awake dhewe niki monggo ya senajan kaya apa wujude ning awake dhewe aja nganti nglalekake maring Gusti Allah. Aja nganti nglalekake le njaluk ngapura dosane maring Allah supaya kula sampean kok slamet saka pengridune setan. Nek slamet saka pengridune setan, kula panjenengan mati nek iki engko bakal diparingi mati husnul khotimah. Mati husnul khotimah itu masyaallah. Kenikmatane Allah kuwi digelar awit nang luangan kubur nganti tekan besok dina kiamat. Dadi wong niku nek matine husnul khotimah, mengko nang kubure diparingi padang, diparingi jembar. Cok ana to Kang wong mati ki nalika dikubur ki lak nggawa tetenger ya. Apa wong mati dikubur kok mandang wis digladagi barang wis ditata durugi kok lemahe sing ge uruk ki kok kurang ana ora Kang? Tau menangi ora?
Mongko wis diganjel gladah kok iso. Arep gawe puntukan ora iso mergo kurang. Iki cara tata lahire berarti wong mati iki mau diparingi jembar. Ana apa ora? Nek ya ana, wong mati kuwi digaweke luangan iki kaya-kaya jero. Engko mangsane arek leboke kok kaya cethek meneh. Aku kelingan gak lebar tahun 2005 kan nang pendinge ana wong mati. Pak Haji Darman rene piye? Kelingan kok Darman. Sing digudho anger dilepoke malah cethek kae. Jamu ngomong. Ngrani ora ngerti aku ya. Iki nganti ping 3 kok lek gawe luangan niku. Anger saya dilepoke cethek niku. Lemah niku mumbul. Jajal. Kaya ngene sing ngumpulke lemah sapa jajal. Lha niki. Niki lak mergo perbuatan atau ngamale mayit niki mau. Dadi berarti cara jawane lemah wae ora gelem kenggonan wong sing kaya ngono kuwi. Mula awake dhewe nek gelem niti preso ingkang kados mekaten menika, insyaallah mangke njur awake dhewe iki iso tansah ora lali lek semende nyangersani Gusti Masyaallah. Dadi nek wis kelingan kaya ngono kuwi, kula panjenengan ora ana liya. Aja nganti kok tiap saat iki lali karo Gusti. Monggo. Lisane iki diokeh-okehke lek kanggo nyebut asmane. Imaniku istighfar, imaniku zikir, imaniku tasbih, imaniku maca selawat. Muga-muga diparingana bisa lestari. Iso dadi celengane awake dhewe. Wah, wong niku nek wis mati njur. Nek cara pedomane kula nate maca bukune WEPKI. Judule buku niku Ibunda. Niku kula nate maca taun 1994. Nek cara penemune PKI, PKI niku lak wong ora ndek agama. Wong Gusti Allah ki ra ono kok. Nek mulang bocah kanak-kanak niku lek arek ngenehi pengertian supaya wong ki ora ngandel anane Gusti Allah ki, bocah cilik-cilik ki diakandani. Nek Gusti Allah ki ora ono. Ning nek Bu Guru ono. Jajal kowe saiki nembung Bu Guru kula nyuwun permen, engko diparingi ora? Terus nembung, Bu Guru nyun permen paringi. Ayo saya ingin jajal kowe, Gusti Allah kula nyun permen kowe wehi purang. Ayo ora. Aku berarti Gusti Allah ki ora ono. Niku bocah cilik-cilik wis ditanamke kaya ngoten iki. Paham komunis tentang mriku niku. Ha kula nate maca bukune jenenge Ibunda. Niku antara lain sing tak temoke manusia itu kalau sudah mati ya sudah. Paling-paling jadi makanan cacing, jadi makanan tanah. Jadi orang ana pitakone mungkar nakir, orang ana siksa kubur, orang ana nikmat kubur. Nek wis mati ya wis bar ngono ae. Apa sampean arek nganggo sing kuwi? Apa arek nganggo sing kuwi? Ha iki engko bakal reko sing sak jumlek ora ana rampunge. Niki menurut pahami wong sing orang ngerti agama. Mula alhamdulillah awake dhewe iki dititahke karo Gusti Allah, dipapake dipanggonke nang papan panggonan sing isih cedhak karo para alim. Niki termasuk pitulungane Gusti Allah. Nggih napa ten? Amulane Kanjeng Nabi le dawuh wanti-wanti alaikum bimujalasatil ulama. Kowe kabeh ki padha netepana lelungguhan karo para ulama. Wastima'i kalamil hukama lan kowe kabeh padha ngrungokno nasihat-nasihate para ulama. Supaya apa? Supaya atimu iku padhang. Supaya atimu ki urip. Sebab wong iku anggere kerep ngaji, iku atine niku bisa urip kaya dene lemah garing kesiram banyu udan. Bisa nukulake tetukulan. Ati kula sampean nggih ngoten. Anggere kupinge iki kerep nggih ngrungokke pengajian, mangke sing subur niku napane?
atine. Niki wau dalu kula pas ngaji didhawuhi ngaji matang puluh dina panjenengane Mbah Kiai Raden Muhaimin salam kanci, kula wau dalu nggih ngomong nang kono. Kula niku nyeritake gak cilik tau dijak simbah wedok niku nang Payaman. Ngrungokke le ngaji Mbah Kiai Sirat. Njo tak jak nang Payaman ngaji nggih. Mlaku metu sindas kuwi wis ngulon klumprit. Terus nyap nganu apa jenane ngewot kertek elo kae tekan giren mlaku urung numpak terus kok giren kae ngalor terus lewat jodran rono kae mandat tekan nggon karang gendeng terus menggok ngiwo tekan masjid Payaman niku kula tak sialet wong urung supit kok kula terus krungoke ngaji niku kula sing jan kelingan nganti tekan sepring pun tua nu kelingan ngendikane Mbah Kiai Sirat. Lek ngendikane karo jamaah ku kuping kuwe nek ora tau dilakekake nang pengajian mangoten. Kuwi mengko suwe-suwe atine atos. Nek Mbah Kiai Sirat lek ngendika ngoten niku. Aku lho niku mandang wis tuwa niki. Buka-buka kitab iki kok nemokake nang gone kitab Khilyatul Auliya. Panjenenganipun Imam Abul Qasim Ad-Dimishqi niku ngendikaaken endi-endi kuping nganti 40 dina kok ora ge ngrungokake ngaji, ora ge ngrungokake ayat-ayate Allah, ora ge ngrungokake nasihate para ulama nganti 40 dina. Iki engko sing kena dampak atine. Atine nyedak-nyedaki dadi ati sing atos. Dadi kula sampean iki anggere ngaji iki nganti kliwat 40 dina kok gak ngaji, atine ora iso empuk. Iki ngendikanipun. Lah bareng tak rasak-rasake tak buka meneh nang Al-Qur'an oh ya pancen tenan. Jenenge ati menungso. Niki nek ampun gelem atos. Iki atose iso ngungkuli watu. Pitados napa ten? Saatos-atose watu. Iki cara ngendikane Allah nang Al-Qur'an. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fa hiya kal ijarati au asaddu qaswa. Arti menungso iki nek wis gelem atos bisa ngungkuli watu. Saatos atau sewatu wa inna minal ijarati lama yatafajjaru minul ma. Saatos atau sewatu ana watu sing njebol banyu tok niku lak lek njebol saka nggon tengahe watu sing atos to nggih leres mboten wa inna minha lama ya bitumin khasyatillah. Saatos-atos se watu ana watu sing gelem glundrung saka papan dhuwur nang papan sing cendhek. Merga apa wedi karo Allah. Watu iki wedi karo Allah gelem glundrung. Sampeyan arek weruh buktine tak udhoi. Kan sprene aja ana. Nang gempol lho yu. Kidul Muntilan. Kelek ana kertek loro. Nang sebelah kulon ngene iki lak nang tengah antarane kertek loro iki sadurunge kerteke ana watu gedhe ne padha karo kebon dekem kae. Kae watu asale saka Gunung Merapi kono glundung rono. Biyen ora ana kae. Kale ana ke sawise erupsi tahun 2010 kok. Wong aku kelingan persis kok. Ha iki berarti Gusti Allah le dawuh watu iki sak atus-atus watu ana sing gelem glundung. Seko papan dhuwur nang papan sing cendhek. Niku watu gempol niku. Ming ati menungso nek wis gelem atos masyaallah. Ora gelem dikandani. Ora doyan dinasehati. Ora gelem jak rembugan. Apa-apa kuwi nggugu karepe dhewe. Leres napa ten? Nek wis atos menungso kaya ngono. Mulane monggo ngaji aten menika
Allah maringaken ati kula panjenengan sedaya niki dadi ati sing empuk. Amin. Dadi ati sing padhang. Dadi ati sing resik, dadi ati sing bening, karsan kerasan dipanggoni iman. Amin. Bab iman niku peparing kula Gusti. Dipapakake nanggone atine menungso. Dadi upamane iman kula iki peparinge Allah, iki ya dipapakake teng ati kula. Iman panjenengan ya dipapakake teng ati panjenengan. Dadi pancen ati iki kanggo papan panggonan atau susoh sarange iman. Mula munggah awake dhewe ledo nindakake apa dawuhe Allah sak derajat sak pangkat ditelateni, ditekuni, le salat ya direksa, syukur-syukur aja nganti ninggal jamaah, lebar salat aja ninggal wiridan. Insyaallah mengko nek imane iki diparingi kerasan nang ati tekan sak mangsa-mangsa awake dhewe ditimbali karo Gusti Allah, iki engko arep diparingi mati kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Wis anggere matine husnul khotimah, mbok ya kaya ngapa dosane ning tetep karo Allah arep dipapakke nang swargane Allah. Apa Kanjeng Nabi le dawuh, yakhruju minan nar mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Wong iki anggere matine kok diparingi tetep imane, senajan imane ki mung sak lugut kolang-kaling. Lugur kolang-kaling ki sepira to gedene, Bu? Nek karo jempole wae gedhe ndi? Senajan atine ki mung sak lugut kolang-kaling, ning kok kanggonan iman dosane kaya ngapa kae, akhire dipapake nang neraka tapi tetep ana rampunge. Bakal ditokke saka neraka karo Allah arep dipapake nang swarga. Mergo apa? Atine kanggonan iman. Senajan imane ki mung sak lugut kolang-kaling atau sak boboting semut pirang kilo. Mulane awake dhewe iki monggo lah sak derajat sak pangkat wong panjen awake dhewe iki wong apes ya Bu ya. Apes apa ora? Apes kok ora apes piye? Geringan. Iya mboten? Ngantukan. Ha ya apes ta kuwi? Mula ya senajan kaya apa muga-muga iman niki nganti tekan mengko ditimbali ngersane Allah paring ana tetep. Allahumma amin. Allahumma amin. Wis teko donga dirungo iki semeh rejeb. Insyaallah le tanggal rejeb sus tubu. Nggih. Upama panjenengan arep do nglakoni sunat poso sus setu iki tanggal 1. Nggih. Wong panjen didhawuhke karo Kanjeng Nabi kon do mulyakake sasi rejeb, carane mulyakake ana sing nganggo poso, ana sing nganggo ngokai sedekah, ana sing nganggo jamaah, kabeh mau didhawuhke saka Kanjeng Nabi. Nek arep do nindakake poso niki sok diniati sok si apa setu niku mulai tanggal 1 rejeb. Ning nek sing jendhe utang poso Ramadan tak elinge niki. Niki nek niat aja mung niat poso rejeb. Nek sendhe utang Ramadan kok niate sunat rejeb, iki salate apa posone sunat ora dadi, utange poso ora kelong. Paham mboten? Nek sampean isih ndek utang poso Ramadan, sok setu kok arek poso rejeb niate poso, niat ingsun poso kodo wulan Ramadan karo niat poso sunat rejeb wong menangi sasi rejeb. Dadi sing pertama niate ngadani poso, ping pindhone nyambi nglakoni sunat, iki oleh loro-lorone. Nek niate diwalik, niat ingsun poso sunat rejeb karo ngadani Ramadan ora dadi kabeh. Iki jenenge ngelmu ini. Nek diwalik niate ora dadi niku. Nek niate niat ingsun ngadani
poso Ramadan nong sasi Recep karo niat poso sunat iki kanggo kabeh. Ramadane kelong utange rejepe ya oleh fadilahe lek poso Recep. Niki insyaallah benjang tanggal sunggal Recep ni dumah benjang dinten Sabtu. Nggih. Dene ana sing cok nglakoni salat werna-werna barang kae kula wis tak teliti-teliti niku termasuk bid'ah dadi ora semang dilakoni. Nggih. Ana to lak nglakoni salat lebar maghrib maca kul hubeng pira 20 rakaat nggih. Niki mboten sah dilakoni lah. Teko nek arep poso-poso terus karo malah sing diutamake nang wulan Recep maca selawat. Wis niku nek maca selawat iki ora ana bid'ahe. Tur nek ndelokke ngendikane ulama, wong maca selawat iki jan ngibadah sing ora ana balung erine. Ngertos balung eri. Tegese mbok kaya ngapa wujude tetep kanggo ngono lho. Maca ora paseh ya kanggo, ora cetha ya, ora ikhlas ya. Tenan kuwi wong maca selawat. Ya. Paham mboten? Jadi mulane nek sampean ki arep maca selawat ora ikhlas ning tetep oleh ganjaran ki nek dong padu. Ya. Sampean pamane padu karo bojone, kae aja muni-muni teko maca selawat wae tetep ganjaran kuwi. Tenan yo. Wong maca selawat ki ora ikhlas wae kanggo kok. Dadi wong wedok jengkel karo sing lanang teko pancen kuwi Allah Mas Ramadhan ya bapakmu ngono. Karo seru ngono kuwi aku sing lanang ya ya Allahumma sholli alaih ya. Kuwi mbok wae padu kaya ngapa anggere maca selawat tetep ganjaran kok. Mula sesuk nek padu ora semang muni-muni ning teko maca selawat. Niku manjen maca selawat iki ibadah sing jan ora ana balung rine niku ulama sampun mupakat. Lan wong iki anggen kapan akeh maca selawate besok nang akhirat tetep oleh syafaate Kanjen Allahumma amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahirabbil alamin inda yuafi ni'ama wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthani Allahumma ighfir lana dhunubana ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم إسلامنا وسلم إيماننا وسلم معرفتنا وسلم توحيدنا وسلم قلوبنا وسلم أرواحنا وسلم أنفسنا من آفات الدنيا والآخرة اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اختم لنا بالخيرات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.